Dumateng Bapak Dr. Andes Eri Widaryono MM minangka Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Sleman, kula ngaturaken agunging matur nuwun. Salajengipun ngajak adicara ingkang kaping gangsal inggih menika pasugatan seni ketoprak kanthi lakon Sapa Salah Bakal Seleh. Para tamu undangan, saderengipun pasugatan seni ketoprak dipun wiwiti, sumangga kita midhangetaken ringkesanipun carita Sapa Salah Bakal Seleh. Tim ketoprak SMK Negeri Tunggal Ngodian, Sapa Salah Bakal Seleh. Penanggung jawab Bapak Margono SPD, pimpinan produksi Bapak Rohmadi SPD MPD, asisten produksi Ibu Ruli Andraini SPD, sutradara Bapak Iwan Heru Nuryanto SP, Bapak Lili Agung Suprihanto SSN, penulis naskah Bapak Lili Agung Suprihanto SSN, penata iringan Bapak Arko Yuda Pramudetia SPD, penata iringan Bapak Arko Yuda Pramudetia SPD, Ibu Eni Fatmawati Sundarsini SSN, penata tari Ibu Rakemas Sekardinanti, kostum Ibu Dwi Murti Ardiani SPD, setting panggung Bapak Mardianto SE, lighting Bapak Okta Surya Adi, koreografi bela diri Bapak Pandu Swandito, backstage Bapak Fuadi Ramadan, Bapak Pandu Swandito, grafiti Ibu Dian Arifiti SS, Ibu Rita Adiningrum SPSSI. Sinopsis. Wonten satunggaling keluarga ing tlatah Kertosari ingkang kekirangan gesangipun. Nanging panjalu anakipun Jayaprana ingkang kepengin nglajengaken pasinaon ing pawiyatan luhur lan jejaring tiyang sepuh kedah anak polah Bapa Prada. Mila lajeng pados pedamelan ing kitha gedhe ing tlatah Kertosari. Nalika semanten wonten ontran-ontran ingkang nempuh Kertosari. Dene kaleresan ingkang saged damel pepadang Jayaprana satemah nampi kanugrahan saking Ki Ageng Kertosari. Lan Jayaprana kesupen menawi sampun gadah anak bojo. Satemah mendem lan blereng marang bondo lan rupa ayu. Nanging Ki Demang Kertosari ingkang boten nrimahaken lelampahan menika satemah damel resah supados kajangka kekajengipun. Nanging panjangka ingkang nalisir saka bebener boten kados pundi caranipun Gusti boten paring lilihan satemah sing sapa salah bakalaken seleh. Lan panjalu nampi kanugrahan saged ngajengaken pasinaon luhur ingkang dipun tanggel dening Ibu Yuk. Bapak Ibu saha para siswa, pasugatan seni ketoprak enggal kawiwitan. Sugeng hamriksani. Dabukanipun lampahan ketoprak inggih menika Bapak Iwan Heru Nuryanto SP nindakaken pinangka Ki Ageng. Ibu Elia Fitriana Sari SPD nindakaken pinangka Nyi Ageng. Bapak Baharudin Adnan MPD nindakaken pinangka Ki Prono. Ibu Febriani Ekawati SPD nindakaken pinangka Nyi Prono. Bapak Sutejo nindakaken pinangka Kismo. Ibu Muji Kristiah nindakaken pinangka Kismi. Bapak Rohmadi SPD MPD nindakaken pinangka Demang. Bapak Effendi Purwanto SE nindakaken pinangka Demang. Ahmad Fatrinur Priyandi nindakaken pinangka Demang. Arya Rojak Satria nindakaken pinangka Ki Lurah. Lina Nisbi Ramadhani nindakaken pinangka Ratri.
Muhammad Rashid Kurniawan nindakaken pinangka Panjalu. Setyo Ramadan Raihan nindakaken pinangka Sadara. Restu Dwi Kumcoro nindakaken pinangka Gobang. Rizky Pratama nindakaken pinangka Klewang. Aan Mursito nindakaken pinangka Watung. Francisca Anindya Yusya nindakaken pinangka Sekar. Daeka Lista Bianta Risna nindakaken pinangka Sutarni. Rifan Adi Febriansa nindakaken pinangka Truno. Adelia Primanovta nindakaken pinangka Warga. Aninda Senja Priyantika nindakaken pinangka Warga. Wulan Puji Rahayu nindakaken pinangka Warga. Taskia Nafisa nindakaken pinangka Warga. Rizky Lia Agustina nindakaken pinangka Warga. Gusti Septian Amiharja nindakaken pinangka Warga. Deniswara Firdaus Arya Sabil nindakaken pinangka Warga. Amin Yuliana nindakaken pinangka Penari. Ramesti Rikita Cahyani nindakaken pinangka Penari. Sekar Ayu Putri Wardani nindakaken pinangka Penari. Erva Humaimah Yumna nindakaken pinangka Penari. Claudia Banggala Putra nindakaken pinangka Dagelan. Arozak Tegar Pradisma nindakaken pinangka Dangkelan. Menggah tim pengrawit ketoprak Pawiatan SMK Negeri Setunggal Godian inggih menika Adifa Ramadhani bagian Kenong. Devita Ria Anggraini bagian Bandung Penoras. Adinda Putri Darmawan bagian Bonang Penerus. Aisyah Nur Hasanah bagian Peking. Malihah Nur Hayati bagian Sarong. Puput Aryani bagian Demung. Zahra Dea Febrina bagian Saron. Ayik Pujianti bagian Peking. Nian Mulia Ahnaf bagian Demung. Zahara Musyarofah Azahra bagian Saron. Novi Nur Airianti bagian Slentem. Nina Rahmawati bagian Ketuk. Eviana Desti Vinda Rumaya bagian Saron. Nugrah Paruritasari bagian Kempul. Akila Citra Wardani bagian Kempul. Fahri Hidayat bagian Kempul. Valentinus Rizkita Utama bagian Kendang. Elisa Arundaya bagian Sinden. Sugeng Hamriksani.
wayang paman kang manungsa dalam yaiku Gusti Kang Purba Jagati. Mbok, Kowe le Panjalu. nggih, Mbok. Iki kayane saya pundi nggih, Mbok? Yo wis, nek kono wae le. Nggih, Mbok. Iki lho, ayo sendiri. Nggih, Mbok. Karo kae mau, mbok wis sekolah-kelas jam. Kono kena sik. Mau esuk jam sarapan toh? Nggih, Mbok. Nggih mawon. Kowe kuwi lho Le, kawen iki munggah ngger wae nek diuyak-uyak mangan. Nandi-nandi ngalor idul nggawa buku wae. Apa ora ngelih to Le? Apa aja-aja ora enak le olah-olah sih, Mbok? Iso, Mbok. Kok nek wis iso. Lan ulang langsung iku iso riyen Mbok. Wis, saiki kok tak takon yo. Wong kulano kan Pripun, Mbok? oleh meneng wong tidur maca buku lali mangan jane ana apa to Le? Mboten napa-napa kok, Mbok. Lho kok wae panjen. Mbok menawa kowe duwe panjaluk, kan mbok sesuk bisa nuruti apa kang dadi panjalukku kuwi Le. Kula mboten kepengin napa-napa, Mbok. Namung Batur kene pasino. Iya Le. Satenane simbok ya mongkong. Uga bombong anake lanang duwe kegayuhan kang dhuwur, golek ilmu kang dhuwur. nang kados pundi, Mbok? Nanging wong tuamu kuwi wong ora duwe Le. Mung wong sekeng iso mangan dina wae pira-pira. Mula saka kuwi ya Le, kowe nyambut gawe ngewangi bapak ning sawah wae. Pun pangapunten, Mbok. Kula anggenipun kepengin bacutaken wonten ing Masna niku, kula kepengin mulyakaken gesangé tiyang sepuh, Mbok. Iya Le, mbok ngerti. Nanging Sampun, Mbok. Nek Mbok mboten keparengaken, nggih sampun. Anjalu, Anjalu. Panjalu. Tanggane iki ana apa to, Bu? Sing ngaten kok anake dhewe nek wis nikah. Lah iya. Kabul kuwi rak yo mesti ana sebabe. Sebabe kuwi apa? Pengen nglajengaken kasino malih. Wah, hal nek ngono rak yo malah apik to. Kudune awak dhewe dadi wong tuwa kuwi malah seneng. Seneng-seneng pripun ta, Pak Ne? Sing ajeng dinggiraken napa? Banjur kasino niku nganggiraken kadak ning gone wae. Iya. Aku ngerti Bune. Yen arep neruske pasinaon ki mesti ragate akeh. Mula ini Bune. Aku tak golek gawean nang kutha Purwokerto iki. Lajeng badhe ninggalke tanduran sawah. Tanduran sawah mengko rak yo ana Kakang Mukis Moro Kismi kae to. Coba undangan wong loro emrene Bune. Kakesmo, Yukesmi, Reno. Ngopo to? Bengak-bengok. Lagi nanggung. Kan tidak nanggung apa beda. Ayo, jenane. Itu digoleki ati. Sing duwe perlu karo aku Adi Prono ngono to. Aku, Pak.
kok depek mburi kono ora. Wong wedok teng Klarah gunung Joko. Alah. Mbok yo ben to. Wah, lu teng Klarah kuwi lho, Dik. Ora tak saka jero mang. Ming wong loro kok do teng Bekeneng iki. Jane ana apa? Ngene lho, Kang. Aku ngundang kowe wong loro. Ayo, Sakjane arep njaluk tulung. apa? Sesuk sawah lan tegalan kae aku njaluk tulung openono. Anjur, kowe Aku arep golek gawe. golek gawe. Uripe dhewe tansaya mulya ngono lho, Kang. Lah, Oh, oleh ngono to. golek gawean ana ngendi? Ana ing Kutha kono, Kadipaten Kertosari. Yalah, golek gawean wae ana kono-kono. Kowe dijak ora? Ya ora to yo. Dimene kang kono dhewe wae. Aku tak nang omah lan nang yo mula saka kamote panjang kuwi kang kono bakal golek gawean kamu. Ora, Dik. Piye? Jane iki panjalu. Kuwi duwe kekarepan apa? Rapi kok. Kowe kuwi lho, Kang. Piye? Genah panjaluk kuwi durung cekel gawe kok anjaluk rabi. Anjur. Panjaluk kuwi njaluk bacotke ing pasinaon luhur. Ngono lho. Oh, ngono to. Dadi cetane sipek panjalu Heeh. kuwi arep neruske ana ing pasinaon Kang. Wih, dhuwur ngono to. Ngono. Njur butuh ragat sing ora sithik. Bener. Njur kowe kepengin golek gawean ana ing Kutagara. Ra ngono to? Bener. Karepmu ngono kuwi, Kang. Ya. Ning wis mantep tenan. Tak mantepi, Kang. Ya. Ya ngene iki. Piye? Aku oling-oling wanti-wanti marang slira. Besok kalamun kowe wis entuk gawean ana ing Kutagara. Heeh. Tak jaluk kowe aja lali karo anakmu si Panjalu, bojomu, kelebu aku karo si Mbak Ayumu si Kisni. Sago. Saguh, Kang. Eling-eling tenan iki ya. Tak eling-eling. Ya. Sing ping pindho, Yo. Bapak Suwargi. Kowe rak ninggal pusaka. Heeh. Sing wujude keris. Yo. Aku percaya. Pusaka kuwi pancen ngedape-dape. Terus. Kae sesuk gawanan. Yo. Sak mangsa-mangsa ana rubeda. Nggonmu bakal golek gawean. Kuwi kena tok nggo rewak. Yo. Bakale tak jaga, Kang. Ya. Ya wong kuwi welingku karo sliramu. Perkara engko sawah tegalan lan liya-liyane. Engko aku sing tanggung jawab. Tak openane. Yo, matur nuwun, Kang. Sik. Ngapa? Apa iki? Ora mung tanggurane lho, Kang. Ngapa? Oh ya dopeni lho. Wah. Ora kalah blas nek kuwi jan. Aku bentino dopen kok ora rumangsa. Piye to kowe iki? Wah, jan. Wis, ya marah dijegan. Ora iki ora. Ora. Nah, ya wis, Njur. nek ngono, Bune. Aku tak budal dina iki ya, Bune. Piye? Loh. Ngapa kuwi? Ya, aku ngerti. Aku bakalane budal ngono iki. Saiki kowe tak openan. Yo. Wah. Ora kalah blas. Wis wong tuwa do ora kalah senengane ning doroman ora wis jan. Ngapa to, Kang? Kae lho, adu musik kis. Waduh. Oh iya, aku balik ya.
saiki padha seneng-seneng. Nggih Ki. Ayo so, seneng-seneng kabeh. Yo. Ratri Sekar padha melu joget ya. Nggih Ki. Setok ki, aku dijono. Yo oleh wae to, wis saiki diwiwiti supaya saiki abanono supaya diwiwiti. Tenan, tenan. Ayo. Tenan. Ayo, Cok, seneng-seneng yo. Yo. Ayo ayo. Ngerti kabeh. Wes apa? Aku pancen wong wadon sejati. Nanging aku wani ngadepi wong kang tumindak ora sak mestine. Lurah. Apa? Kok niki lurah? Sekar. Mundur. Heeh, mundur wae. Mundur wae to. Boten perlu ajrih ngadepi tiyang ingkang kados ngaten Pak Lurah. Tiyang ingkang boten wani ngadepi kasunyatan. Kaya kowe. Kowe blegere lanang. Ning kowe kaya wadon. Mergo kowe dadak nganggo singlon. Ayo bukan singlonmu. Yen nyoto kowe lanang. Sampeyan. Kok. Bocalan. Aduh. Ojo baru.
usah nangis, ayo lendang ditututi wae. Ayo. Wujudmu menungso, nanging tumindakmu dudu menungso. Kuwi tumindak satu kewan. Sakarepmu kon ngarani sing bagus. Kowe wis takon dadi wargane Tumenggung. Kudu manut. Yen ora, apa kowe? Aku Satoro. Aku dudu sana, dudu kadang. Sopo kowe gak citrangane Ratri? Banjur sisi sini sopo? Aku sono Gobang. Hei Satoro, kowe kudu bali. Bocah wadon iki dadi kemandu. Oh, joploan kowe. Aku kang dadi palangmu. Lakon mati kowe. Ya. Sing hati-hati Satoro. Satoro hati-hati. Banjur. Apa sing tak wedeni saka awakmu? Wah. Aku nado nerima banget ya Kisana. Kowe bisa mitulungi aku sak kanca. Sampun samesenipun tiyang gesang menika sami paring pitulungan denajeng. Jenengmu sapa?
Nami kula Prono. Jangkepipun Joko Prono. Kula saking Tlatah Kertosari mriki Denajeng. Yen ngono, saiki nderek aku sowan Rama. Nggih, Denajeng, monggo. Kang, wis. Loh. Serampung. Lah iki wong tangkuti ngene. Wah, nek diangkuti tenan bubar kabeh no. Oh iya. Wis. Wis, sae ngawal. Salam budaya. Lestari budayaku. Wah, seneng aku Kang nek iso pentas ning SMK ini. Ayo seneng to, Le. Awak dhewe sebagai siswa bisa melu melestarikan budaya. Contohnya ketoprak iki mau. Sik Kang, iki ngomongke budaya. Oh, basa Jawa iki to. Neng kene do digunakake terus. Wah, ayo kowe termasuk enggak Le. Oh iya. Sapa to guru basa Jawane ning kene? Kowe nyak aku ra arti yo. Iki lho. Ana Buruli. Terus Bueka. Bisa sijine. Oh, wis lanang kae. Iya. Apa? Sarmadi. Lambemu kae Rohmadi yo. Oh, Pak Rohmadi. Ya. Ngapunten Pak Rohmadi. Sik Kang. Kowe sapa iso? Yo iso. Nek Romo iso ra? Wah, yo paham lho. Kuwi Buruli. Berarti kan era iso salahke Buruli lho. Ah iya wis. Iya, tenan lho. Iya. Nah, aku takon yo. Oh, nek basa kramane bapak iki apa? Rama. Paham. Oh, iki nek basa kramane aku kula. Pinter takene yo. Dine. Ah, basa kramane Agus iki apa? Siram. Kok iso ya? Pinter to. Muridnya Buruli ya. Bisa Kang Sitone. Iki nek bapak turu aku adus. Rama sare kula siram. Kurang ajar kowe. Sik. Lemu takon piye to? Iki lho. Rama sare. Bapak turu aku adus. Rama sare kula siram.
Kurang ajar tau, kurang ajar kowe iki. Bapak turu aku atus basa Brahmane. Rama sare, kula gebyur-gebyur. Wah, ora sopan nek gebyur-gebyur ki, tenang brobok ki. Bener tau iki? Bener Wilson. Rama sare kula kungkum. Anteng kuwi, lambemu ming waton no. Yo. Sae kowe iso basa Brahma. Wih, iso to. Kene iki jajari buwe kae. Sae tak takoni endi. Wih, iso aku. Nek aku makani kucing basa Brahmane kula nedani kucing. Kula kucing ning kene entek. Sik. Piye mau? Aku makani kucing basa Brahmane. Kula nedani kucing. Kula kucing ning kene entek wong mbok tedho. Kula nedani kucing. Salah. Kucingipun kula tedho. Heeh. Kula ditedho kucing. Tak. Terus sing bener piye nek ngono kuwi? Kula pure kucing. Karepmu kan? Sik. Pure iki mesti manane garing kuwi. Heeh. Nek panganane teles ngerti ra? Piye? Kula lenyik kucing. Masuk ta kuwi. Nah kuwi pas pelajaran kucing iki patau mangkat nyik kucing ya ngene. Wah, ya iki ora soal kuwi. Iki masalah basa. Lah dideloki pancen gampang tapi ya diterapke ora kabeh wong iso. Iya, Kak. Berarti kucing. Ngerti yo. Kucing marep ngalor. Buntute nek ndi? Yo ning kidul. Apa nek arep ngetan dadak jiko buntut ning kidul. Logika iki. Sik. Terus sing bener piye, Kang? Kucing marep ngalor. Buntute ning bokong. Nek irung telale iki jenenge. Iki ngomongke kewan ya. Iki ngomongke kewan to iki. Kewan apa to? Sing ngeyel. Terus senengane takon. Ora ono. Ono, Kang. Ora ono. Ono. Apa? Munyuk. Kok iso? Lho, takon to. Takon iki. Takon iki. Sik, piye lah takonmu? Ini lho. Kewan to. Sing ngeyel terus senengane iki takon. Ora ono. Ono. Ora. Ono, Kang. Apa? Lho munyuk kuwi mau lho. Iso. Takon to. Munyuk. Munyuk iki. Oh, munyuk. Ono mbok munyuk. Karo anak munyuk. Anak munyuk kuwi dikerah Ramadan. Ki mbokne munyuk nesu apa ora? Oh ya nesu to nek ono. Sabar. Sabar. Piye mau? Ini lho. Kan ono mbok munyuk. Munyuk iki. Karo anak munyuk. Anak munyuk kuwi dikerah Ramadan. Ki mbokne munyuk nesu apa ora? Ya kudune nesu nek ono. Sabar. Sabar. Munyuk au. Sik Kang. Tak takon. Iki mau munyuk iki. Saiki kirek. Kirek. Iki ana kirek karo mbok kirek ya. Oh. Nah, iki anak kirek iki to dikerakan ya. Heeh. Kira-kira iki mbok kireke nesu ora? Aku nek muni nesu kok aku sing kena. Ora. Loh. Ya kudune nesu to, Kang. Sabar. Aku neh iki. Saya ngomong ke kewan. Oh, kewan. Kirek yo. Kirek. Oh. Kirek ning kene iki do iso ngabani parkir. Kirek ngabani parkir iki piye to iki? Lha, aku mau ning kono ka jabane ora kira-kira. Piye lek ngabani? Muni hop ngono mau kok. Ambene iki lho. Iki guguk iki lek. Hop. Guguk iki tenan. Kupingmu iki lho jebol kae. Oh, kupingku. Oh. Nek ngono wingi aku yo tenan. Kuwi mah melu kirek basa aku. Ora iso kirek kok basa. Iso tenan. Piye? Kan ngono to. Aku kan mlaku to. Heeh. Terus kirek coklat iki. Coklat tak balang. Wer. Iki kireke mah lesu to. Kengeng. Lambemu kae kain-kain yo. Aku ku kengeng. Oh berarti kupingmu yo slenco kuwi. Ya padha. Heeh. Lho slenco ya. Ngerti ra? Iki kirek to. Oh, kirek. Ayo wedhus ning kene sopan kok. Iso wedhus kok sopan. Nyelokke piye? Aku lewat to, dirurui ora wedhuse. Piye lek ngrurui? Lek ngono. Lho. Kok lek? Ha iya. Lekmu. Oh, lekmu po. Iki bedone, Kang. Piye? Iki pitik jago. Mosok iki aku lak di warung to ning omah iki, Kang. Oh. Iki pitik iki ndodok to. Aku mangkel kan.
Coba. Buk. Tuku kerupuk ngono. Esuk hen kuwi. Mangkel aku kan. Kowe pitik to? Heeh. Kalku ki nyerek ke ati kok. Ah kok iso? Wah, aku lewat diloke kok. Piye le ngeloke? Koceluk. Berarti ki kalkune padha karo pitik babon man. Kok iso? Apa ki to? Pitik babon aku lewat yo diloke karo pitik babone. Piye le ngeloke? Blub pekok ngono kuwi. Lah babone bener nek kuwi. Wah, aku pekok. Ah iya. Maksudmu wis ketemu komen bahasa kewan wae. Ya. Bahas apa ya? Sing enak. Oh, sing enak berarti panganan ya? Yo. Aku gak anu takon. Apa? Wedang opo sing ra iso dudak? Lho wedang dudak yo geri dudak kok. Ono sing ra iso. Apa? Sekoteng. Iki sekoteng iki. Tulisane sekoteng. Oh, iki manut tulisane berarti ya? Iya to. Nah, nek ono aku wingi tenah karo anu, panganan to, 3 tahun ki ra entek-entek lek. Apa kuwi? Bakpia pathok. Pathok. Oh, pathok ya? Oh iya. Wis madeg. Selalu ngomong ke panganan kuwi. Ngelih aku. Kok ngelih? Nah, kene kok mau sore lho ngeruh apa-apa. Kowe kono kene ora weruh kok, tumpuan kerdus. Sampah. Lah iya. Ora takon aku nek sampah. Kowe gelem apa mangan sampah? Iya. Nek kepepet ya ora apa-apa. Surupan iki. Ana WA iki lho, Kang. Iki kualik, Kang. Oh, kualik. Ora diputer. HP-ne sing diputer iki. Ngene lho. Iki ono request kok penuh. Iki macane piye iki? Wow. Maca le maca. Oh. Mas, kula request 1 lagu. Lagu apa ya? Baru dibalesi ya? Boleh WA iki dibalesi sik, ben nek mulai. Oh, dibalesi. Mesti sik wedok iki. Cetha, suwe kok ya. Kula request lagu Gugur Gunung, Mas. Wih. Takoni wae yo, ora. Ora yo. Niki karawitan saking pundi nggih? SMK Negeri Sampanggeran. Wih, entah. Iki pantes ayu iki lho. Ayu. Ono sing tuwek. Kowe iki pelatihe. Oh, pelatihe to. Niki Pak. Niki do iso tembang Gugur Gunung apa ora? Kecil. Wis yo dadi lokasi. Yo. Iki nek penak lagune kowe kudu joget lho ya. Ya joget. Iya. Joget iki. Yo ora. Ini lho, ajari. Ini loh. Kencang. Saya dhewe kudu jekan tekan sak meneh. Kewajiban aku wis opeh. Apa neh? Yo nyiapke papan kanggo pasinaon iki. Kapan ya? Yo besok. Lho,
Iki radong jan. Yo saiki. Wis Saiki. dadi anu siape? Iki. Wis rampung. Terus kanca-kanca. Ayo to. Le. Mas naon sih? Yo. Wis, saiki delok se biasa. Yadar. Ya. Nun yadar. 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 Yadar kan. Itu kayak yadar wis tekan kene. Oh, yadar. Yadar. Weh, iki arep ndi? Iki lenggo kono. Wis kono. Kita ini kok belut. Wis tengok rasa omong. Yo. Piye para siswa kabarmu kabeh? Yadar ini kok mboten mlebet meneh to, Pak. Yen aku dulu para siswa padha tekun padha sentut anggone nampa piwulang saka tiyang. Aku bisa mesem. Aku bisa seni. Nanging yen kelingan putramu Ratri kang nganti dina saiki durung bali ana Kertosari. Sedih. Hatiku sedih kaya dirujit-rujit. Jalanan Ratri digelandang dening para wong sing ora tanggung jawab. Nganggo kuping. Aku percaya marang apa kang kok ngrasakake. Jeratri kuwi anak wadon kang dinadang-gadang ing tembe desa iki patuladaning para wanita. Aja kegarung-garung anggonmu sedih. Saiki meminta marang Gusti Kang Hakarya Jagat. Muga-muga Ratri enggal bali ana ing Kertosari. Aja tunggal kang. Aku ya wis kongkonan marang para bebau ing Kertosari supaya lupat hati. Urip bisa enggal bali ana ing Kertosari. Kula nuwun ki. Padha slamet tekamu ning Pendopo Kertosari. Lan kuwi lurahe Pramban. Pangestunipun Ki Ageng. Kewajiban lan pegawean wis bener. Sampun Ki. Kebeneran
kowe kabeh ing dina iki bisa ngadeg ning Kertosari. Jalan kok menawa mengko bisa tak jaluki panglimbang. Anggonmu bakal ngrampungaken perkara kang saiki lagi dimadoni. Matumpo-tumpo. Lelakon kang dumadiyo ning Kertosari. Wiwit pagebluk leloro ing nalika suwe. Menawi mekaten rumiyin Kertosari binati ketaman pagebluk. Iya. Nalika semono bebasan isuk loro sore mati, sore loro isuk kalimpang. Gembange Kertosari. Gembang pira kang tansah biyantu Kertosari pagebluk mau gara. Panci mengaten pagebluk ingkang musik ya. Ana warga ingkang ngajeng menawi medal kagem Nek badhe medal tegak mau singlah utawi diajak mekaten. Apa paling keren? Lajeng sama-sama mencara kangge ketuali pagebluk. Selamat saaken para kawula iki. Sedaya sami wasi melah. Ajrih tahan sakit ingkang negeri semenika. Perkara kuwi wis bisa dirampungake lan saiki para kawula wis urip bener. Lah kok durung suwe Gunung Merapi kuwi uga ndadekake perkara ing Kertosari nadyan ora ana korban jiwa. Para warga ing Kertosari banjur padha salam sinjang fungsi golek papan kang Oh, mila menika sae tunggal ngresahing para kawula ing Kertosari. Ageng gunung tansah nuwun esuk awan sore ora kersa bahar ora kersa njenjek yo mergo mikirake ilange ratu saka ing Kertosari. Prayogi ageng dipun dangun. Wis aja banget anggonmu getuni, aja banget anggonmu gadang. Paring Gusti kang ora mengko menawa wis tekan iki mangsan mesti ratri bali ana Kertosari. Ya. Sebab mangsa pun sing loso mata Gusti. Mugi-mugi putra berarti saged pinaken Kula nuwun Ki. Kula nuwun. Ibu, kula ratri. Aku piye tak arep foto. Apa tante? Pangestunipun Ibu kula mboten napa-napa. Ya syukur. Kula mboten napa-napa Rama. Wis saiki lenggah Kang Prayoga ngaturake rasa syukur ning ngarsane Gusti Kang Maha Agung wis bisa prayoga. Wis Nggih Rama. Ibu. Kanca-kancaku jeki. karo aku basa. Nggih. Ya. Lho wong Kowe keri. Nggih. Kowe senengane mampir jajan kok. Aja kula iki luwe iki. Nggih. Nggih. Sesuk meneh ora kaya ngono tak ditinggal kanca-kanca wis. Siap. Abdi Truna mriko salah gawane. Oh, badhe tanget. Abdi niku lek guyu nyokot napa? Abdi kok le guyu nyokot ki piye? Nek mangap kaya memedi. Oh, nek mangap kaya memedi napa? Lah ya kaya kowe kuwi. Nah, mboten saged. Lah bagus ini iki kok bagusé bangun kaya memedi. Nggih mboten. Kowe kuwi pancen wong apik ning luwih apik nek meneng ya ta. Oh, alah. Abdi niku sok gawene sembrono. Ya wis ora apa-apa karang pancen kaya ngono watak wae. Kowe ya bisa
nulungi ratri. Nah, sesuk bakal tak paringi ganjaran. Apa niku ki? Lah apa? Tenan. Panjalukmu apa? Kula request nggih. Nyayame 7. Jarite sawan. Bakso Malange setunggal. Bakso blabate 3. Lajeng es krime niku sedoso. Kok niku mawon? Kuwi ya entuk pangan kabeh. Banjur kula kuwat. Kowe iki jane wong apa jugangan? Nggih, ale. Ya wis ndel tak nganggo lungguh dibacetake ning gegesikan. Nggih. Ana ing wektu liya. Sendika. Sadoro. Nggih, Ki. Aku kepengin ngerti. Kepiye lara-larae kowe bisa bebarengan karo Raden Bali ana ing Kertosari? Menika Ki, kula nglarapaken ingkang putra ingkang dipun gandhang dening tiyang-tiyang ngangge kedhok topeng Ki. Bisa bisa nulungi kowe. Anu Ki. Dede Rama. Nanging Joko Prana. Joko Prana. Leres Rama. Nalika semanten Sadara mboten saged ngasuraken tiyang ingkang sami culika dhateng kula Rama. Wis ngono kuwi. Kanyata sing bisa mitulungi ratri iki dijupuk ning Joko Prana. Joko Prana. Kula Ki Ageng. Apa bener kowe sing bisa mitulungi ratri? Nggih, laras Ki Ageng. Ganjaran dua dumateng Joko Prana menikahnya. Beliau sing ngerti. Dua pilih yang bisa menikah dan jempol kalian yang akan berkorban menikah ya. Yang lebih parituran coba nanti ya. Leres Ki Ageng. Mbok menawi Joko Prana menika kesengsem kalian ratri, lajeng budidaya cara Ki. Sadara. Aja aten bisa matur to kowe iki. Nanging kudu nganggo wewaton. Apa buktine bisa matur kaya mengkono? Malah sliramu dhewe kang tansah pengen caket aku. Iya toh? Wis. Damar mancung cinubek. Ora perlu dibacutake anggone pati. Joko Prana. Dalam Ki Ageng. Apa kowe bener tidak jempol karo wong-wong kang nganggo topeng iki? Saestu kula mboten sami tepang kalian tiang-tiang ingkang ngangge topeng menika Ki Ageng. Kula mboten badhe buka. Bisa tak percaya aturmu? Nggih Ki Ageng. Ya, aku percaya. Malah ini. Nalika ratri ilang saka ing Kertosari aku duwe uwi. Sok sapa kang bisa nulungi ratri. Mbuh, kuwi wong saka desa saka pucuking gunung. Bocah pidak pedaraan bebasane. Bakal tak jodhokake karo ratri kepro wis tumeka Titiwanci. Kaping 2. Sapa sing bisa nulungi ratri bakal tak anggap dadi kula wangsa ing Kertosari. Mula kowe sing bisa mitulungi, kowe tak anggap dadi kula wangsa ing Kertosari. Matur nuwun Ki Ageng. Padha seksenono kabeh. Nggih, wis saiki kanggo ngaturake rasa panuwun marang Gusti Kang Hakarya Jagat. Awit ratri wis bali ana ing Kertosari. Padha ngasuh lan padha kembul bujana Drawina bebarengan. Nggih. Mo, kados pundi niki Rama? Kados pundi? Ngene Ki. Ana apa wae Ger? Kok katen bingung kowe? Kados pundi boten bingung Rama? Kabar gegayuhan kula Rama. Ngene Ger. Dadi cah nom kuwi ora gampang mupus. Durung maju perang kok wis kalah dhisik kowe. Nggih sampun. Caranipun kados pundi Rama? Waton kula kelampahan dhaup kalian ratri. Ngene Ger, maju Ger. Ramamu bakal budaya amrih kasil panjang kamu. Nggih Rama. Nggih. Wis setong Ger. Sampun Rama. Enggal tindakno Ger. Nggih, nyuwun tambahi pangestu Rama. Sing ati-ati Ger. Nggih.
kene-kene Kakang Prono. Inggih, Mas Roro. Mbok rasah basa to. Ratri ngono wae Kakang. Iya, Ratri. Kene, nyedak kene to. Omongan kok ora cecaketan. Kepiye, Ratri? Nyedak ngene iki. Nah, yang cedak ngene iki rak yo bisa nyawang saya caket Kakang Prono to. Semono uga aku, Ratri. Iso nyawang resike kulitmu, blalake mripatmu, uga esemmu kanggo jiwa. Kakang Prono kuwi lho. Aku rak yo dadi isin to yen Kakang nyawang aku terus. Lah aku kan nyawang sapa, Ratri? Wong sing nang ngarepku, ya mung sliramu wong ayu kang tansah meraati. Apa tenan? Aku bisa gawe meraatine Kakang Prono. Tenang, Ratri. Aku ora goroh. Mula sliramu pancen indah sulistianing warna. Mbok aja kaduren pangalembanamu, Kakang. Aku kondo apa anane, Ratri? Yen ngono, apa Kakang Prono uga kesengsem marang aku? Ora mau kesengsem. Nanging kepiye, Kakang Prono? Nanging aku malah wis nandur tresno marang sliramu, Ratri. Kakang ora beda aku to? Bumi langit dadi saksi, Ratri. Yen tresnaku lahir batin marang sliramu. Mula pratelakno tresnamu nggo aku ya, Ratri. Ya ayo bareng-bareng, Kakang. Bojomu apa nyambut gawe ana ing kene, Mbok? Wis, wong kae ketemu wong golek-golek. Mula enggal ben ana depecek. Ben bles lunga saka taman kene. Kae lagi golek bojone, Kakak. Wis tunduk wae. Pakne. Oh, ngaten menika to. Tumek wis nyanding wong wadon liya bareng ngalakake saka bae. Anak sampean sampun semanten iki lho. Sampun, Mbok. Asal kemawon. Ora le.
Niki tenane wonten napa ta jane? Nyuwun pangapunten Den Ayu. Estunipun kula menika semahipun Jayaprana ingkang dados abdi anyar wonten Kertosari mriki. Apa? Kakang Prono, kowe? Inggih. Piyambakipun sampun goroh menawi sampun gadah semah kula lan anak jejaka menika. Ojo blawanan kowe. Wani-wanine kowe ngaku yen kowe bojoku. Nggih Pakne, monggo. Monggo menawi kula sampun boten dipun anggep malih. Ning ampun ngantos nglalaken anak sampean. Kowe matur le, aja mung meneng wae. Pak, menapa Bapak sampun kesupen kalian sembolan kula Panjalu? Menawi kula sampun kesupen sedanipun, nggih sampun. Monggo Mbok, wangsul. Ora ngira babar pisan. Menawa Kakang Prono tegel ngapusi aku. Yen wingi Kakang Prono bloko menawa wis duwe bojo. Mbok menawa aku nibake katresnan marang Kakang Prono. Sing gedhe pamangkumu Ratri. Pancen nalika semono aku ora waloka marang sliramu. Aku memestake dawuh ramamu supaya bisa dipancangke marang sliramu Ratri. Wes, cukup. Pancen aku kang lilani anak lan bojomu nemoni kowe Prono. Lan aku wis ngerti sak kabeh lelakonmu. Sutarti, Nyuwun pangapunten Mbak Ayu. Menika sampun kula aturaken Ki Ageng mila wekdal menika Ki Jayaprana kedah kesah saking ngapunten mriki. Yo. Aku njaluk ngapura. Aku pancen ora waloka yen aku wis duwe anak lan bojo. Aku sing nguput. Wes, rasa kakan pangucap. Saiki butuhe kowe kudu lunga saka papan kene. Yo, aku bakal lunga sama papan ini. alhamdulillah. Mbok, mbok sampun. Sampun kemawon, Mbok. Iya, Le. Lakon apa iki? Kenapa bapakku ngelakoni awake dhewe? Iki mawon, Bapak ninggalipun Purwodasina, Mbok. Bune! Panjalu! Kayak menapa sampean nututi kula? Sampean nek wis ngandung wanita langkung enem tinimbang kula to? Langkung ayu. Nyi, aku njaluk ngapura. Aku wingi bareng blondo lan rupa ayu, Nyi. Nyi, ngapuraken aku, Nyi. Kayak menapa? Kon ditunduk. Kok eling karo anak awake dhewe niku to, Pak? Iya, Nyi. Aku sing luput. Aku wong tuwa kang minget saka kiblate. Biar Panjalu. Aku ra bawakmu iki yo, Nek. Bapak boten lepat. Sampun, Pak. Bangunipun Bapak lan Simbok manjing sarasan. Niku donga kula, Pak. Mbok, Bapak sampun ngakeni kelepatan, Mbok. Monggo paring pangapunten dhateng Bapak, Mbok. Le, Panjalu. Tolong, tolong, tolong. Dan ajeng, Ki Ageng. Iya, Monggo. Joko Prono. Kebenaran aku bisa ketemu marang kowe. Nggih, Ki Ageng. Aku njaluk pitulunganmu
Jalaran Kertosari saiki diregem dening para satru sing ora tanggung jawab. Gawe rusak ana ing Kertosari. Nggih, Ki Ageng. Kula badhe tos pambiyantu. Supados busagan Kertosatru wonten ing Kertosari. Iya. Matur nuwun. Joko Prono. Nggih, Ki Ageng. Nggih, Panjalu. Ageng penukno wong-wong kang gawe ora tentrem ing Kertosari. Lan pusapane bapak iki tampano. Wis, mangsa borong Joko Prono lan anakmu. Penukno mungsuh kae. Ora perlu ngerti sapa aku. Lakune kowe mati ana regeman tanganku. Ora maju. Sing ati-ati. Musuhmu aku. Wani maju kene. Maju kene wani. Ora apa-apa. Maju kene. Ora apa-apa. Sok mburi saiki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Saiki tampan ana iki. Oh, langkon mati tenan kowe. Sapa kowe, Jan? Aku Pak Jalu. Apa? Arep ngene. Ora piye-piye. Nek wani maju kene. Ora maju. Waduh, aduh. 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 Joko Prono. Nggih, Ki Ageng. Pawongan gawe rusuh ning Kertosari wis bisa ditindak. Ning kok nyubriyani padha nganggo sila. Panjalu bukan sila nih. Nggih, nggih. Kembang piro? Ora kira babar pisan. Menawa kowe duweni tumindak lan pakarti kang kaya ngono, Pak. Apa? Pawadanmu gawe rusuh ana ing Kertosari. Ki Ageng. Saestu kula nyuwun pangapunten. Kula badhe bedaya amrih sadara saged tumaket kalian Ratri. Sadara kepengin pepacangan karo Ratu. Sadara tresna kalian Ratri. Ning rak tumindakmu kuwi kleru. Jenenge ujub kang becik kuwi kudu dilandhesi kanthi pakarti kang becik. Ora kaya ngono kuwi. Bang iki lho. Nggih, ya. Kowe ngakoni luput. Nggih, kula maos lepat ya. Joko Prono. Pisan meneh aku nilakake rasa panuwun. Kowe lan anakmu Panjalu wis bisa ngrampungake perkara ning Kertosari. Monggo sami-sami Ki Ageng. Menika awit anak kula Panjalu. Ora, jenengmu kuwi jane Jaya Prana apa Joko Prana? Saya sunipun nami kula Jaya Prana Ki Ageng. Oh, jane Jaya Prana ning bareng arep cecaketan karo anakku Ratri ngaku Joko Prana. Laras Ki Ageng. Kuwi aja dibaleni ya. Panjalu. Kowe maju lu. Mrene. Aku bakal kondo marang kowe maju iki. Gini. Sing bisa mitulungi lan gawe tentreming Kertosari ora liya kuwi. Mula sepisan meneh aku nilakake panuwun. Lan aku krungu sejatine kowe kuwi kepengin nerusake ning pawiyatan luhur ning wong tuamu ora kuwa wong raga. Mula
Ratri ora sida tak jodokke marang bapakmu Jaka Prana. Ning sesuk nek wis tekan titi wancine bakal tak jodokke marang. Nanging diterusake anggone padha sinau luwih dhisik. Ratri uga ngono. Besok yen wis rampung kabeh nembe pepacangan iki diterusake. Matur sebab nyuwun nggih. Mangke Wiro, Nggih, ya. kowe kaya duwe perkara kang bakal kok kandhake marang para warga ing Kertosari. Nggih, ya. Para kawula kabeh. Nggih. Padha dieling-eling sepisan. Padha nindakno mbak sing becik. Kaping loro. Padha dieling-eling ngajeni. Sepisan. Ngapuran. Kaping loro. Nuwun sewu. Telu. Nggih. Ingkang pungkasan. Aja padha nindakake tumindak sing ala. Amarga sing sapa salah bakale seleh. Ojo girang-girang gumuyu kowe Ki Ageng Kertosari. Kabeh mau ontran-ontran ing Kertosari. Ora ana liya kejaba aku kang ndombani utawa ndalangi. Aku ora pangling swaramu iki. Yen pancen perkaraku karo perkaramu durung rampung, aja ngembet para kawula sing ora ngerti dodok seling perkara. Yo, Urusanmu karo aku. mergo aku serik, mergo aku meri. Padepokanmu saiki murite akeh, meh 1000 luwih. Mula saka kuwi aku kang ora trima tak gawe untran-untran ing Kartosari. Mula pitenono aku isih ana urusan ana perkara karo kowe. Urusane mengko mburi ana batute. Atur dumateng Pak Agus, Pak Eri waktu. Terus
Para tamu undangan mekatan kala wau pasugatan seni ketoprak SMK Negeri Setunggal Godean sampun kalampahan kanthi lancar wiwit purwa madya dumugi pungkasaning adicara. Mugi-mugi adicara kala wau saged nambahing pangertosan kula saha panjenengan sami bab budaya Jawi. Acara salajengipun inggih menika panutup. Sumangga adicara ing wekdal menika kapungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillah. Wasana kula minangka pranatacara nyuwun agunging samudra pangaksami bilih wonten atur saha subasita kula ingkang boten pranani penggalih panjenengan sedaya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur panuwun ingkang tanpa kepindhan katur dumateng Bapak Kepala Balai Dikman Kabupaten Sleman, Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Sleman, Muspika Kapanewon Godean, Bapak Ibu Guru saha karyawan Pawitan Luhur SMK Negeri Setunggal Godean, para siswa kelas 11 kali 11 Komite SMK Negeri Godean, sedaya paraga, sedaya pangrawit, ugi para siswa saking Talenta Multimedia SMK Negeri Setunggal kang sampun paring pambiyantu midhangaken pentas budaya wonten ing warsa kalih 2023. Aturaken agung matur nuwun katur Bapak Ibu kang sampun rawuh kula sampun saged ningali bagian sedaya menika akan sedang kondur mugi rahayu kang sami langgeng. Saestu saking Jaya Paraga, Jaya Pangrawit menawi kathah kalepatan saestu nyadong agunging sih samudra pangaksami. Nuwun matur nuwun. Sugeng mriki malih wonten ing pentas budaya warsa kalih 2024. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.